Yayu sakiti ana parang-parang iki ora sedulur bobok-boke ana iki moko wis ana 3 dina utawa 3 hari dina Sabtu kowe merintah marang sedulur-sedulurmu kabeh aku Montorjo uga iki karo kanca uga aku Antasena Yayu sakiti yen to pancen ana bab utawa wigati kang kudu diwedharoni ing kathah Waro kaki matur marang sedulurmu. Pancen dina samengko kowe iki nandhang susah. Susah iki sing mikir apa. Yayu sakiti waro kaki matur pun kakang bakal nuwuhi marang pangdikawian. Semono uga aku. Waro kaki matur kang cetha lan permono. Aja nganti bingung bilulungan kaya ngono kuwi malah gawe jipek bebeke rasane sedulur. Wis ngendi? Wis ana 3 dina iki sajak kowe ora ana wigati kang arep omong ning ngumpuke para sedulur anak Pandhawa. Yen to ana apa-apa kuwi kira-kira dan ngomong aja mengko menenge. Kakang Antasena kakang. Sapya madali ngerake ireng godha Kakang Antasena Kakang Antarja Kakang Gatotkaca ora tau ngomong kowe ngerti darmaning wong urip kuwi piye ngerti ora kowe ngerti ora yen to anak kuwi kudu iso mikur dhuwur mendem jero babagan wong tuwek kowe ngerti watak dadi santri iki kewajibane kepiye kowe ngerti darmaning wong urip ora malah para nyoto aku durung ngerti yen to pancen Antasena ngerti kok ngono bisa maksulan Antasena piye buku kabeh sing sakjane. Kang sakjane. Darmaning wong urip kuwi kudu iso nyuwargake wong tuane kang angka 1. Ing angka 2 kuwi kudu netepi darmaning satriya. Yen to ngayi iki sakjane muni kaya ngono iki kang pisan dhewe ora bab apa sing kudu didulungke, bab apa sing kudu dikerjake. Coba dan obloko supaya ora sandadak A dan B dan C dan D ngono maksud kuwi. Masalah ini lho, masalah. Wong kaki matur sakit. Aja kanthi gawe bingung rasane sedulur. Bisa iki wis 3 dina iki meneng kumpulke kanca-kanca. Gatotkaca, Kakang Antarja lan Kakang Antasena. Ing samengko aku kuwi duwe kentek yen to pengin nyoba ratu negara Ngastina. Aku pengen nyoba ratu negara Ngastina kuwi janjane dhisik sejarah Ngastina iso ratune Prabu Duryudana iki so sakjane sejarahe sing piye. Banjur karepmu piye? Ngene. Awakmu Kakang Antarja Kakang Antasena meluwahe ning negara Ngastina yen to enek apa-apane aku
dipeng ana teko mburi ning kowe mburi wae ora saged ketok sing mlaku ana ing negara Ngasna tak aku wae Kakang Gatotkaca, Kakang Antareja, Kakang Antasena. Iya, kono kowe mangkono pancen karepku kepengin nyuwarake wong tuwa. Kowe pengen takon marang sejarah tut nalika semono kepiye kadiyane. Negara Ngastina bakal dipapani kalih panjenenganipun. Wong Prabu Duryudana, ayo ngono karepmu. Ya, pancen koyo mangkono kuwi yen koyo aja dadak kesuwen budal dina saiki. Ayo budal ning negara Ngastina tutno laku jarane wis sanggeni Kakang Antareja, Kakang Gatotkaca, Kakang Antasena.
Samudra nanging tatan kati negari Ngastina ya negari Gajah Hoyo. Mila sebut Ngastina saiki kedatoning Prabu Asti sinebut Gajah Hoyo. Tetela yasaning Prabu Gajah Hoyo tuminggung. Kasar negara panjang kunjung pasir ukir loh jinawi kemak-lipak karo toto-toto rajo. Panjang topo capane kunjung luhur kawibawani pasir samudra ukir gunung. Dene negari kanggo ngukuraken pagunungan ngengenaken benawi ngiringaken pesabitan kayunaken bantaran ageng. Tuhu negara Astina kena winastan negara ingkang gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse jero tancep adoh kuncarane. Masuketa ingkang mendah dampar kencana pinalipit abut perang mergani sebaran sari-sari. Bondo itu cepat kastur ingkang ambar praptek pangurahan. Wenang diucapke jejuluk mata Astina Maha Prabu Duryudana Nararya Jaka Mitana Narpati Jaka Mitana. Bupati Kurmati ageng dari Suta Drestarastra putra ya Prabu Suyudana.
nuju haring sepati manis sang nata miyos tinggil pinaturata nampi rahiya narendra gumbala manik Prabu Manik-Maniten miwah adhep para sentana praja warna busane tindhon kadi panjrah ing puspita teka kaya mangkono wijining pangandika ingkang dereng kawiyosing lesan tiang sembah nireng kapor risang marabek kanang sihing tasih malebu kosaku sering telah Yuan kang pinuju ngari
Iwang Sukma pangadili duwe ugi payumana marang Sagung Dumadi. Kula waspadaken kados Kakang Prabu Pandhit Paninten ingkang rawuh wonten ing negari Ngastina. Kakang Prabu Pandhit Paninten Kawula nuwun inggih Kakang Prabu Duryudana. Rawuh kula ngaturaken sugeng pakabekti inggih kunjuk dhateng Sandapada Jigandika Kakang Prabu Duryudana. Nggih, Kakang Prabu Pandhit Paninten kadosa kelelepan segara watu keblekan wukir saryangipun panjenengan sampun rawuh wonten ing negari Ngastina. Disebutaken anggenipun kelenggahan Kakang Prabu Pandhit Paninten. Kawula nuwun inggih Kyai Prabu Duryudana sampun boten kirang sekeca anggen kula lenggah. Wah, none blekucing manyar-manyar. Prabu Manik-Maninten. Kula wonten dawuh pangandika Bapa Penemban. Sak tekamu basaku katur ya, Lek. Inggih Kanjeng Bapa Penemban. Pambagi paduka kula tampi asta kekalih uga nyembuhana kawibawan. Ya, Semanten ugi sugeng kula mugi kunjuk dhateng Sandapada Jigandika Bapa Penemban. saknyan. Wis tak tampa gawe bombong rasane ati. Icune. Nggih kula saderenge nggih ngaturaken sumungguhing pangabekti kula kunjuk dhateng Prabu Manik-Maninten. Icune kok kaya wong beling ta icune. Aku kena fluhi. Lele. Sampun kula tampi pembaginipun Paman Patih Hayu Sengguni. Salam taklim kula mugi kunjuk dhateng Jigandika Patih Sengguni. Inggih sampun kula tampikan tiasta kekalih mungkin dadosaken jimat mungkin dayana ing kasantosan Prabu Manik-Maninten disebutaken anggenipun pelenggahan. Inggih kados kirang boten kirang prayoga ageng kula lenggah. Koko Prabu Duryudana. Inggih kula kados pundi Prabu Kakang Manik-Maninten. Wonten pitados punapa dene kraya-raya ngrawuhaken ingkang rai saking Gumbala Manik dumugi mapan wonten pasewaken ageng negari Ngastina.
menawi wonten wedharing kathah semonggo kula aturi paring dawuh ingkang kaya namung ngangkungaken jonggo niringaken karna manut marang dawuh Jingandika O Prabu Kamjrang kang Puspita kasiring samirana amre Nuwun sewu Kakang Prabu Paninten anggenipun Jingandika kula aturaken rawuh wonten ing negari Ngastina ingkang mangka sepisan inggih menika aturaken dos pundi pawarta panjenengan langgih sami rahayu ing sambi kula sedanten sak praja wonten ing negari menika ingkang mangka kalih kula badhe nyuwun senjata pitulungan inggih menika angrembak gegering negari Ngastra ingkang sapangke badhe disuwun balik dening para anak-anak Pandhawa Kakang Prabu Paninten. Puniki Yai Prabu Duryudana matur bumi panuwun menawi paduka ngrawuhaken dhumateng kula mapan wonten pasewakan agung negari Ngastina dinten samangke ingkang angka sepisan inggih menika paduka kepengin ngawruhi kados pundi kahanan sendherek saking praja Gumbala Manik ingkang mangka kalih inggih menika paduka nyuwun senjata pitulungan bilih menawi saking wedharing kathah paduka mireng bilih badhe wonten muganipun anak-anak Pandhawa ingkang badhe nyuwun wangsul negari Ngastina. Inggih, keleresan pekaten niku. Nuwun sewu Kakang Prabu Paninten ingkang samangka niku wonten anak-anak Pandhawa ingkang dados pangarepe inggih menika putra saking Harjuna inggih menika Raden Wisang Gendingan saking sasatriyan Hargadahana Kakang Prabu Paninten. Kula panjenengan paringi senjata pitulungan menawi mangke badhe wonten daya ingkang miyak wonten ing negari Ngastra inggih menika Wisang Gendingan bakal nyuwun wangsule negari Ngastina Kakang Prabu Paninten. Nuwun sewu interupsi. Paduka menika nanggir Prabu Duryudana mireng pekabaran saking pundi? Menawi ta badhe wonten ibaratipun makan saking beratipun anak-anak Pandhawa. Kula kinten ingkang wonten pasewakan menika namung sekawan. Inggih menika kula Adicuni Kartamatma. Kartamatma menika penggawean namung turu. Nah, sinten ingkang paring pawartos bilih paduka menika badhe dipun lengsaraken ke Prabon. Icune
Apa? Terima Pak Legenda. Ada satu wis ngomong. Kedap. Eden. Papan Haryo Suban. Kula ngestaken dawuh. Pekabaran dengan sampun panjenengan paring dhateng kula pripun A1 napa boten? Itu wis ora ngono piye, anak aku. Nuwun sewu. Anu ki lho. Nuwun sewu. Niki sajane niku kula niku wis nyebar tilik sandi. Paling bener. Kowe iki lek enek rembug tuwa ngene mbok rasah melu-melu. Ndak garake kobong kahanan ya mergo kowe iki niki lho jalake coba. Pun menawi panjenengan niku panjenengan telik sandi panjenengan ajeng matur dhateng kawula kersane matur kiambak boten sah liwat panjenengan. Dadi Nuwun sewu. Menika niku rahasia antara kita berdua. Dan antaranya apa Rodik? Sapa ya? Sing ngomong kuwi. pun jenengan raja guneman tanpa mula cobi terus pundi niki Prabu Manik sampun dugi wonten negari Ngastina. Ngenten Prabu Manik Maninten. Wonten jauh pangandika. Pekabaran ingkang sampun kula tampi wonten ing negari Ngastina saking salah sawijining Nayaka Praja inggih menika badhe wonten dedayuhan inggih menika boten langkung wisanggeni kalih putra-putra Pandhawa. Nuwun sewu. Ingkang sampun ngaturaken dening Prabu Duryudana panjenengan dipun suwuni salah sawijining senjata pitulungan. Lak mekaten to nggih Prabu Duryudana? Nggih, pancen mekaten. Nuwun sewu, menika panjenengan purun napa mboten anggenipun bentengi kula wonten ing negari Ngastina Prabu Manik Maninten. Yai Prabu, awit saking raosipun sedulur kula kalih Paduka menika, Paduka menawi nyuwun badhe kula tambak Praja Ngastina tentu boten usah Paduka matur. Kula sampun sagah minangka dados pagak minangka dados tawur menawi to wonten pogane anak-anak Pandhawa mekaten kesagahan kawula O Prabu. Yen pancen mekaten boten panjenengan ingkang majeng piyambak mengke sawadyabala cacah sanget kirep bakal nyengkuyung napa ingkang dados kridhaning panjenengan Prabu Manik Maninten. Kok dipercaya kesagane Prabu Manik Maninten iki nek dicontoh. Sahabat soal mangsane sedulur kudu ewan-ewan kelawan sedulure. Nek ento apa-apa soal mangsane sedulur ki ora oleh goleki apa-apa. Anak wong nyantane awakku yo kaya ngono lho makne godel. Wong semono kok kenyata yen to Pandhawa kuwi kok oleh wahyu kabeh kok para Kurawa ora oleh wahyu kabeh. Padahal kuwi kamangka ya ta. Para Kurawa ki kabeh ya sregep tirakat. Wayahe sahur ya mesti padha sahur. Jam 12 ben kuat sahur nganti tekan maghrib kuwi sahure ya jam 2. ya piye to. Ya jam 12 no. Oke, iku makanan bukan sahur, bukan poso. Ya ora ning wong nyandong wahyu kuwi ya kudu sregep tirakat prayo ngono. Aja bener. Lah iya ning nyatane kok para Kurawa kasentene luwih ora iso lipat tinimbang para Pandhawa. Kuwi apa salahe kira-kira? Sebab Kurawa ki ora manut marang dawuhe wong tuwa. Kok iso ora manut? Tapi jajal. Sing jajal sapa? Contohnya Durmagati. Durmagati. Wayah sahur ya belum ronda. Ora ngono. Ora ketak nyongkra-nyongkra ya iso. Ya. Bisa sahur keliling desa. Nyatane jam 7 iso ya wis madang. Kuwi sapa? Durmagati. Bocah iki ning kene. Ya nang kene. Endi kae? Kok mburi kota. Oh iya. Heeh, ya. Kuwi Durmagati. Yang sijine kaya Dursasana. Oh, durmene Dursasana. Terus Dursasana ki wayah wong barus. ya, Arep sekolah keplek. Lho, kok keplek iki piye? Keplek kuwi lire piye? Keplek ku apa? kuwi melu melekane nganggo remi. Lho. Oh iya. Ayo aja kaya ngono kuwi kena dibayari sinden lho ya anak.
Rapopo Alkon lakune wekas kita rindu genggi Tunga-tunga omong Mangkun anak rahayu ibarat minang durung akan keco durung asaling pantolo Raptanin Raden Wisageni adyok cingat ancam yang mulan ndak waspadake saka kadohan ora liya mung anakku saka kasatriyan harga Dahanaya Wisageni kang prapta ning negara Kastina. Ya wa, aku kan prapta ana Pasewakan Agung negara Kastina. Sembahku katura kowe ya wa. Yo ndak tompo paestu kuwae tapanana. Eyang Durna. Salam taruhku katura Eyang Durna. Anggel Wisageni. Wah, bocah bagus. Bocah tak ngrincing apik. Mestiku tampanan ya, Lek. Ya, Mbak, sak tampani, Mbak. Ana wingati apa Wisageni pun prapta ning negara Kastina. Ana rembug ana apa ana wingati kang wati bakal waturke nglawan wong ana ing Astina. Ngene kok. Pancen Kumara nggonku sowan mapan ana negara Astina iki pancen ndak sejo. Wis tak pikir telung dina kepungkur. Sabab aku wis sampe jatuh lawan sedulur-sedulur kang dina samangka pancen tak papake paleman sak kiwa ten tapel wates negara Astina. Ingkang sepisan aku mung kepengin weruh sejatine
negara Mestina kuwi negarane sapa? Banjur kang apa loro? Negara Mestina kuwi kang darbe hak utawa wenang dadi ratu kuwi sapa? Apa pancen bener wong Prabu Duryudana kang pancen sejati minangka dadi ratu ning negara Mestina? Apa pancen Direkadaya ora dadi Laksmana kok Prabu? Ya jagat Dewa Batara. Kuwi para mrinde kuwi didhawuhi sapa dikongkon karo sapa coba ngaku bisa iki. Yen kowe takon marang kuwi, aku manut lampu jandraku dhewe. Sebab aku mohoni tetembungan kuwi kul dhuwur mendem jero. Lan sapane nduk nalika semana aku kerep sampe jagong lawan Kakang Semar Badranaya. Kakang Semar dawuh yen to bocah nom-noman kuwi kudu bekti lawan wong tuwa. Nah, mula kang saka kuwi nggonku nandhake rasa bekti marang wong tuwa. Aku sowan ana kene wong Prabu. Ya jagat Dewa Batara kang mangsul dudu aku yen Prabu Manik Manunggal pripun. Sabya Sangya Madara liler kabeh wilem tegodo kayang komang candi witi ya jagat Dewa Batara ya pangestu para Raden bisa gede. Kowe iki sapa? Teko wis weruh marang jenengku. Ora bage ngaku kowe iki sapa? Tepungno aku iki ya Prabu Manik Maminten. Yen to kowe takon bab sejarah negara Astina sing mangsuli dudu Yayi Prabu Duryudana ning aku kang bakal mangsuli apa kang dadi pitakonku wis anggeni. Kosek tinemu lalat teko ndi? Monggo aku sowan mapan ana negara Mestina. Ratu negara Mestina kuwi Prabu Duryudana. Aku lagi krungu iki Prabu Manik Manunggal. Yen to kowe takon marang aku sapa aku sesulin Prabu Duryudana. Yen to kowe takon sejarah wajibe yen to kowe kuwi mung satriya kuwi ora wajib nakoke utawa nanjingke bab perkara ing negara Astina. Merga sing wajib nanjingke kuwi ora mung liya ratu padha ratu. Yen mung rakyat kaya kowe wae ora wajib nanjingke apa kang dadi sejarahe negara Astina. Ing samangka kowe kudu ngerti sejarah kang wis dibangun ning negara Astina kuwi wis dumadi. Yen to awak njaluk negara ning Astina kawan kowe lan dulur-dulurmu kabeh aku sing ora bakal trimake Raden Wisanggeni. Kosek tembungmu yen ndak rasa-rasake saya ngawur. Aku durung nembung baline negara Mestina. Aku lagi takon sejarah. Kula yang diturani niku aja ndisi kata. Soalnya ngobong ning kancane dibalik ngobong dhewe. Sing enak jare sanggeni. Ana apa jamu Mbah? Kowe iki dikangkat sapa utawa kangen piye cedhakno? Monggo pancen kepane itu dina semengko negara Mestina kuwi ana daya anyar. Daya anyar nganggo klambi jubah anyar. Sabane anyar. Ngakune Prabu Manik Manunggal. Maningten ya kok maningkem. Iya, Mbak. Kosek aku tak takon. Apa pancen negara Mestina duk nalika semana? Pancen bener kang dadi ratu Prabu Duryudana? Apa pancen ana kang ngongkek-ongkek marang pranatan?
Duryudana dadi ratone negara Astina. Ngelek meh kebuka. Raden Wisanggeni jauh lagi kok prabuan kan proses kula tak matur saya tahu dupa menika garis ngandhapi bilih ratu menika kedah saged jatuh lawan ratu pun wonten pundi papan dunungipun sing kawula lawan Gusti niki monggo yen kula menika dados kawula kula tenang sak demo kawula boten angsal saged jatuh lawan ratu ning banjur papan wonten pundi dunungipun kawala-kawala Raden Wisanggeni yen to kowe takon bab panjenenge kawula kuwi derajate ana ing endi wong manungsa kuwi dicipta karo Gusti kuwi didadekke ana ing beberapa perangan oh kaya mangkono yo yen to kaya mangkono donya iku ora bakal iso muter ora ana rakyat sing ora ana kawula sing cilik ora ana kawula sing gedhe anane donya iki digawe ana ratu ana kawula kuwi dimen iso sampurna donya iki yen kowe ngebabke babagan kaya mangkono kuwi duduk dasare aku kang bakal nranggani apa kang dadi lakonmu lawan dulur-dulurmu anak Pandhawa Wisanggeni yen kaya mangkono kuwi dadi tambak kowe kang ngalang-alangi nggonku sak jabong pancen kepara nyata kaya mangkono kuwi yen kaya mangkono duduk ana kene papan karepmu kepiye Wisanggeni alun-alun ya tak ayo apa kang dadi laku Wisanggeni Antus pundi anangger Prabu Duryudana penebat Durna Nun sewu Pak penebat Durna peritanipun Wisanggeni sampun dipun daplangi dening Prabu Manik Maninten kula nyuwun papan patih harya Sumandala penebat Durna panjenengan awak yen perlu Kurawa cacah 100 disamataken derek anggone Prabu Manik Maninten menika ndaplangi kridane Wisanggeni mekaten anak Prabu nggih kula namung mojo nanging nyuwun sewu kula namung eling-eling dumateng anak-anak kula bilih Wisanggeni menika bocahe suka terbinar trampil kula saking menika kula pas semelah lan patih suku iki sedang majeng panibade tambak dari si Wisanggeni Kota kula manut Kartoparto wonten pangandika ingkang dawuh Buparto kang padha sipa aku kunduraken daton sedika mangsa kang dawuh Srep yang katalika wau murna pangandikane Sang Bumirata arsa kundur akedaton jengaripun Sang Bumirata Pandhaya Hangwibaya candhane